sedulur ayo padha ngaji. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim, amma ba'du. Para rawuh, satrasipun kedhik kula ngengetaken awak kula piyambak. Dadi ngelingke awakku dhewe. Dene sampean arep melu rumangsa dielingke ya matur nuwun. Kanjeng Nabi menika ngendikanipun kok ngaten. In aradtumur rahata waqtal mauti minal aksi wal uruja ma'al imani wan najata minas syaitani fahtarimu hadhihi syuhuri kullaha bikathratis syiyam wan nadam ala ma salafa minal azam wadhkuru khaliqal anam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Sing cara Jawane, nek kowe kabeh do kepengin ngarepake sok nek mati iki pecate nyawa kepenak ora rekoso, kira-kira kepengin ora ya? Sok nek arek mati kuwi metune nyawa kepenak apa kepengin lara? Kepenak nggih. Mestine kabeh ki ya kepengin metune nyawa saka raga kuwi kepenak ora krasa. Bab wong pancen metune nyawa saka raga ki nek ora oleh pitulungane Gusti Allah, oh larane ngungkuli lara nang donya kok. Lan kowe kabeh mengko nalika pecating nyawa iku diparingi slamet, ora duwe krasa ngelak ngorong. Lan nalika metune nyawa mau diparingi tetep imane lan slamet sangka pangridune setan. Lah niki Kanjeng Nabi le dawuh werna-werna niki, nek kowe kabeh kepengin solek mati kepenak oleh metune nyawa saka raga ora krasa lara lan ora duwe rasa ngelak ngorong, lan nalika metune nyawa saka raga ki paringi tetep imane lan slamet saka pengridune setan. Kanjeng Nabi dawuh fahtarimu hadhihi syuhur, kula sampean kon mulyake sasi Rejeb niki, hubung menangi sasi Rejeb. Lah carane mulyake pripun? Kanjeng Nabi dawuh carane mulyake sasi Rejeb menika bikasrati syam, pisan kon nglakoni poso. Ya syukur rada pirang-pirang dina, ora-orane ke ya sedina. Nggih. Niki lek mulyake sasi Rejeb ki carane nganggo nglakoni poso. Lan kejaba nglakoni poso, wan nadam ala ma salafa minal asam. Kula panjenengan iki sakjroning sasi Rejeb sak bisa-bisa tiap lebar salat iki padha nyuwuna ngapura dosane maring Allah. Aja nganti telat. Niku carane mulyake sasi Rejeb ngendikane Kanjeng Nabi. Sing nomor 3, kula sampean kabeh niki wau kon padha zikir maring Gusti Allah. Dadi syukur-syukur le maca zikir la ilaha illallah. Nek lebar subuhe cok ana zikiran ora ya, Kang? Cok ping pira? Ayo paling ora ke ping 100 ngono wah. Oh zikiran lebar subuh ming 3 jan kere banget sih. Nggih nggih.
Ya nek lebar subuh dilegake. Kula niki nggih gek latihan karo bocah-bocah niku nek lebar subuh niku lare-lare tak latihan tak jak bareng-bareng dikir paling sithik ping 1000 kadang-kadang nganti tekan karo 3000 kadang 2000 niku tiap lebar subuh kula nglatih awak kula dhewe lan ngajari karo bocah-bocah ayo bareng-bareng mengko nek tekan tuwa ben mapan le padha maca. Wong nek ora latihan pel saniki niki engko kadang-kadang nek wis tuwa rada anu ki njur aras-arasen e. Nggih napa mboten? Wong jenenge maca la ilaha illallah kuwi nek ora dikulinake apa zaman sehate engko nek wis gering abot boten. Kon maca zikir tetep boten. Ning nek kula sampean ki mesti kulinake zikir, ngulinake maca la ilaha illallah niki mangke saya tuwa mbok ya lara niku dilalae lesan iki ngucap la ilaha illallah ora angel ora aras-arasen iki sedaya wae dapur latih dawuhe Kanjeng Nabi kon padha ngokeh-okehke oleh zikir maring Gusti Allah. Niki wau dijangka sedina sewengi iki syukur bisa paling ora lek maca la ilaha illallah ki genep ping 1000. Ayo arek ping 5 ambalan ya luweh, arek 10 ambalan ya luweh. Ning sedina sewengi iki nek bisa jumlahe iku genep 1000. Niku insyaallah kula sampean klebu golongane wong sing ngokeh-okehke zikir maring Allah. Ane nek sedina sewengi iki mung ping 3 barang kuwi ayo kerene ngono iki. Nggih napa nggih? Lah niki monggo awake dhewe dilatih dhewe. Terus kula sampean kabeh didhawuhi karo Kanjeng Nabi. Nek angger wis kula sampean padha bisa njaluk ngapura dosane maring Allah, padha ngokeh-okehke zikir maring Allah. Dawuhe Kanjeng Nabi tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Kowe kabeh karo Gusti Allah tetep arep dilebokke nang swargane Allah kanthi slamet. Dadi le usaha ki ya pel sakniki tasih urip niki. Mangke nek dadak ampun mati mboten saged. Aku lek nglakoni zikir wis mati mboten saged. Mboten saged. Wong niku nuwun sewu. Durung mati. Nalika sampun klokor-klokor niku lak urung mati to ya Kang ya. Nggih klokor-klokor niku upama kok kula sampean ki iso njaluk ngapura karo Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti, kula nyuwun ngapura dosa kula. Ning wis klokor-klokor lek muni ngono, iku ora ditampa karo Gusti Allah, ditolak kok. Ditolak. Upama wis klokor-klokor kok gak njaluk ngapura niku ditolak. Dadi mula kula panjenengan sakniki alhamdulillah upung isih do diparingi sehat, diparingi waras, monggo bareng-bareng diajegake le padha njaluk ngapura maring Gusti Allah. Diajegake le padha zikir maring Gusti Allah kanthi maca la ilaha illallah. Wis kasarane tembung khususe nang wulan Rejab atau nang liyane Rejab kita sedaya menawa wis mangsane ngokeh-okehke maca istighfar, ngokeh-okehke maca zikir. Atus monggo. Tak angen-angen ya pancen kados awak kula niki upama iso nglakoni zikir sedina 1000, istighfar sedina 1000 ngono ki wae ya mbah ijeh kuat setahun mbah ora kok. Ana mung gari 3 dina lah ya mung bela oleh 3000 to ya Kang ya. Nggih napa mboten? Niki kudu dirasa awake dhewe iki aja kok duwe pikiran aku menawa lek urip jarak 100 tahun meneh anggapmu. Nggih napa nggih? Lah niki. Lan Kanjeng Nabi anggenipun paring dawuh man qala la ilaha illallah kholison mukhlison dakhalal jannah. Sapa wonge kok ngucap la ilaha illallah atine ikhlas ora pamrih apa-apa
ming pamrih ridane Gusti. An ati iki eling tenan karo Allah. Nalika lisan ngucapake la ilaha illallah, atine iki melu barengi. Atine ya maca la ilaha illallah, bareng karo lisan lek maca la ilaha illallah. Niku nek kula sampean bisa kaya ngoten niku dijanji karo Kanjeng Nabi, kowe bakal dileboki swarga karo Allah. Wong lek maca zikir ikhlas. Wah ya jebulane zikir sing iso tekan atine iki ora gampang kok ya Kang ya. Zikir ping 100 ini kadang-kadang sing mlebu karo atine iki mung 10 mbah ana mbah ora kok. Leres mboten? Awang nyatane lek zikir bantu la ilaha illallah, la ilaha illallah nganti ping 100. Bantu ane kok ya mung cocote tok kuwi. Awang nyatane atine cangkeme la ilaha illallah atine. Leres mboten? Jadi angel. Zikir sing kholisan mukhlisan niku dalam artian lesane zikir ning atine uga melu zikir. Niki sing barakake ngendikane Kanjeng Nabi bakal dilebokake swarga wong sing zikire iso kaya ngene. Mila monggo awake dhewe wis mangsane padha nglatih pribadine dhewe-dhewe. Bab zikir tekan atine nek mboten dilatih piyambak mboten saged. Kedah latihan piyambak. Nek mengendelke wong liya aku tulung ditunggoni tak zikir latih mboten saged. Kedah awake dhewe nglatih dhewe. Lesane ngucap la ilaha illallah, atine dimelokke bareng muni la ilaha illallah. Iki insyaallah angger bola bali lek latihan mangke dangu-dangu saged dados. Kita niku lek zikir bener-bener kholisan mukhlison liwajhillah. Iki sing zikir karo cara ngendikane Kanjeng Nabi sing marakake arep dilebokake swarga dening Allah ki zikir sing kaya ngene. Kita menika didhawuhi karo Kanjeng Nabi, waman soma yauman min rajaba yabtaghi bihi wajhallah dakhalal jannah. Sapa wonge poso ming sedina wae lah nang sasi Rejeb niki. Ning lek poso kuwi ora ana tujuan apa-apa ming ngarah ridane Allah. Aku tak poso Rejeb sedina ora ana pamrih apa-apa aku ming ngarep-arep ridane Allah. Niki ngendikane Kanjeng Nabi, wong iki nek lek nglakoni poso iso kaya ngono kuwi, iki bakal dilebokake swarga dening Allah. Lah mila pupung kula sampean isih do menangi sasi Rejeb, muga-muga do diparingi pitulungane Allah. Iso nglakoni poso ora ketung mbah sedina rong dina. Iso ngokek-okeke maca istighfar, bisa ngokek-okeke maca zikir, bisa ngokek-okeke maca tasbih. Niki mangke sedaya nang wulan Rejeb menika pancen wulan ingkang agung. Gusti Allah maringi kanugrahan dhateng umat Kanjeng Nabi ingkang boten sekedhik. Malah nek cara Kanjeng Nabi le ngendika wulan Rejeb niki pancen wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Saking menika muga-muga awake dhewe wong ahli Slasan diparingana pitulungane Gusti Allah. Syekh manahe sasi Rejeb. Terus apa meneh? Kanjeng Nabi nalika dipun tindakaken Isra niki Kanjeng Nabi diparingi presa ana bengawan. Ngertos bengawan nggih? Bengawan ki cara gampang blumbang ning amba ngono wis. Ana blumbang ambane pol. Niku banyune niku rupane putih kaya banyu susu. Dadi kaya wedang susu. Nek diicipi rasane legine ngungkuli madu. Nek diombe segere ngungkuli es. Masya Allah, ki nang donya ora ana kok kuwi. Kanjeng Nabi akhiripun nyuwun pirsa dhateng malaikat Jibril. Nika naminipun bengawan napa malaikat Jibril? Nika ingkang naminipun bengawan Rajab Kanjeng Nabi. Lah toyane nika disediakaken kagem sinten? Ingkang badhe ngunjuk toya bengawan Rajab menika sinten? Menika sing kersanipun Allah,
toya Bengawan Rajab menika dipun cawisaken dening Allah kagem umat panjenengan ingkang wonten ing wulang Rejab do ngokeh-okehke maca selawat. Dadi keuntungane nang wulan Rejab ngokehke maca selawat niku mangke. Nang akhirat arep diparingi omben-omben saka banyune Bengawan Rajab. Kok arek digawa nang maksar kok diombeni banyune Bengawan Rajab niki mumpun mangke mbok dipe nang maksar pirang-pirang puluh tahun ora bakal krasa panas, ora bakal krasa ngelak. Bab oleh syafaate Kanjeng Nabi ya kuwi merga dilantari dombeni banyune Bengawan Rajab. Ha niki oleh ya spel sakniki niki lek awake dhewe kudu golek rupane apa maca selawat. Ya diajari lah wong tak angen-angen kula niku maca selawat ping 1000 ku ya ora nganti sak jam kok nek kula niku pancen potongan wong keset dadi lek maca selawat nek dong kisah nika nang montor niku karo mlaku ya karo nggodhoki tasbih nek winginane nika kula kisah nang Kebumen wingi ding malahan wingi kisah nang Kebumen kula mangkate rada lemes kae teko meneng wae karo nggodhoki tasbih askene timbangane gogok nganggur ndak ora oleh apa-apa nek menawa kanggo lan ditampa tak ngomel aku lah kula niku saka ngomah bismillah maca surat Ikhlas barang tekan nggon Purworejo pojok kulon tekan Bayan kecamatan Bayan niku kok tak hitung kok wis iso oleh 1111 surat Ikhlas. Lah terus kok ngono aku maca tak ganti maca surat Ikhlas apa surat Qul A'udzu Birabbil Falaq. Niki tekan nggon Prembon niku wis oleh 111 Qul A'udzu Birabbil Falaq. Saka Prembon tak maca meneh surat Qul A'udzu Birabbin Nas tekan nggone niku isih oleh 111 surat Qul A'udzu Birabbin Nas isih tambah iso maca istighfar ping 3333. Dadi nek ngono dimanfaatke kaya jebul iso ana kanggone. Lah wangsule ya tak jajal sih tak maca selawat saka Kebumen tekan ngomah karo nunggang montor ki oleh pira. Niku alhamdulillah teko Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad tekan ngomah kok ya mesok ora kurang saka 11.000 to. Iku jan ora krasa. Nek nglegake jagong ya jan pokoke pedes tenan kok Kang. Leres nang mboten. Among aku kuwi jajal nek bengi kuwi tangi nek dong ora krinan. Angger tangi jam 2 terus salat. Salate mboten ya mung 2 rakaat. Salat tahajud 4 rakaat. Terus disambung salat tobat 4 rakaat. Disambung salat mutlak 4 rakaat. Terus ditambah sholat hajat 12 rakaat. Piro kunjuran Kang ya? Pandiko ya. Makanya harus lebar tur wiridan. Niku biasane kula tak ajari awak kula niku wiridan maca Yasin sepisan, maca Waqiah sepisan, terus maca ayat kursi ping 11, njur maca kula surat Al-Hakumut ping 3, njur terus maca surat Ikhlas. Kuwi kadang 111. Surat Falak pas 11, surat An-Nas 111. Tempun niku terus maca istighfar 1111. Njur selawate 1111, zikire 1111, njur terus ditambah ya Wahhabu kadang-kadang 1000, kadang-kadang 2000, njur kok terus ditutup nganggo maca apa kono. Niku angger tekan subuh niku alhamdulillah kok ya rada oleh oke. Nek ya kuwi nek angger lek jagong gogok ora nunggang montor pedese pol. Nek ya aku ta awak kula niku tak ajari dhewe. Ya kowe kuat ra kuat kudu kuat awak kula nggih ngoten. Wong nyatane wong kowe nek dong gogok nganggur kan jagong ndobos kaya nganti 3 jam ya ora sambat pedes. Niku awak kula tak kandhani dhewe. Tak angen-angen arek ngopo wis tuwa. Nggih napa mboten? Mengko nek wis tuwa ki arek turu amblek jan ra iso ya Kang ya. Anggere sing ngelilir ya arek turu ki wis angel.
Wis sekolah sak derajat sak pangkate gawe nenuwun maring Gusti Allah. Mila monggo kula matur ngaten menika arep diarani pamer ya luwih, arep diarani apa-apa luwih, ning kula ngomongke supaya oleh pendungane sampean kabeh men iso ora leren nganti tekan mati ngono lho Karang. Nggih, iki kabehnya kudu awake dhewe padha-padha wong Islam kudu donga dinonga. Dongane sing apik. Ndongaake marang dulur Islam muga-muga diparingi pitulung lan pituduhe Gusti Allah. Dadi iso nglakoni kaya ngono kabeh iku kabeh saka pitulunge. Nek ora ditulungi karo Allah mboten saged kok menungso kuwi. Leres napa mboten? Wong panjenengan saka dalem tekan kene iki nek ora oleh pitulunge Allah ora kelakon tekan kene kok. Kadang-kadang dalan gebegal ngono ora tekan kene kok. Leres napa mboten? Dadi kabeh niku wau cara ngendikanipun para ulama sepuh nek maknani la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku kula jaman ngaji Safinah kali bapak kula. Bapak niku maknani la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku ngoten. La haula ora ana daya kekuatan nyingkiri maksiat. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah illa billahi kejaba krana pitulunge Gusti al aliyyi kang luhur al azimi kang dadi menungso iso ninggal maksiat iso nglakoni ibadah iki kabeh namung pitulungane Gusti. Tanpa ditulungi Allah kula sampean iki ninggal maksiat mboten saged kok. Tanpa lah pitulungi Allah nglakoni ibadah mboten saged. Niku kula kelingan zaman ngaji Sorogan kitab Safinah kali bapak kula lek manani ngoten niku. La haula ora ana daya sumingkir saka lakon maksiat wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah illa billahi kejaba pitulungane Gusti Allah. Dadi kula sampean iki awake iki dibalekake nang kekuasaane Gusti. Ning mong ya ana menungso kuwi. Wah, kuwi kok ampuh aku kok meni ngono ya. Diomongi le aku kok. Dadi ora ngandelke pitulungane Allah ning kaya kok iki rumangsane saka pribadine dhewe niki kleru kaya ngoten iki. Dadi nek ndelok kalimah la haula wala quwata illa billah niku nek apa-apa dakoni saka aku niku klentu. Kula panjenengan upamane bisa ngaji pendak Selasa niki kabeh niku nek cara pengendikan la haula ya krana pitulungane Gusti. Ning kadang-kadang ana wah kowe kok ya ampuh temen to aku kok. Ngaji Selatan kok ora tau prei aku kok. Niki klentu kowe ngoten iki. Niku malah kira-kira nek ngono kuwi dadi klebu golongane wong sing takabur kuwi dilarang dening Gusti Allah. Mila dawuh innallaha la yuhibbul mutakabbirin. Gusti Allah niku sanget-sanget mboten remen dhateng kawula ingkang padha tumindak takabur. Lah muga-muga jamaah niki sedaya derek-derek kula sedaya ditulis karo Allah dadi golongane wong sing tawadhu, aja nganti digolongke golongane wong sing takabur. Kabeh namung sumende dhateng kekuasaanipun Gusti Allah. Muga-muga niki dadi ajakan kula nih ya wis ngajak mis kaya ngono kuwi aku paling restu arep ngopo. Ya Pak Lurah ya. Arek ngajak nyambut gawe wis ra rusak. Nah kita ngoten iki. Cara arek nyambut gawe mempeng golek bondo wis ora rusak. Saiki monggo bareng-bareng ade adang-adang peparinge Allah, nyadong pitulungan lan pituduhe Allah, muga-muga tekan pungkasane diparingi pungkasan husnul khotimah. Bisa slamet nganti tekan besok ana ing swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Lan ugi kula sanget-sanget ngaturaken matur nuwun dhateng sederek-sederek kula sedaya ingkang wekdal malam Jumat
kersa sami rawuh wonten ing ngajengan griya kula sak perlu sama ndedonga dhateng Allah ndongaaken dhateng almarhumah bojo kula muga-muga diterima donga panjenengan ngersani Allah lan kanca estri diparingana papan panggonan ingkang mulya panjenengan ingkang sama ndongaaken muga-muga diparingi piwales karo Allah besok nek ditimbali paringana kabeh diparingi husnul khotimah. Allahumma amin. Pancen wong mati niku ya padha wae karo wong urip kok. Padha wae pripun? Tegese karo sanak sedulur kuwi ya ngarep-ngarep kirimane Kang. Tiang nang alam kubur iki karo sing urip kuwi ngarep-arep kirimane. Kula lek ngertos niku mandang buka kitab I'anatut Thalibin. Nanggon kitab I'anatut Thalibin iki dingendikake tiyang ahli kubur rohipun nek jasade mono ora iso bergerak rohipun. Ruwe wong ahli kubur niki nek malam jemuah niku do bali. Lebar asar niku arepe maghrib niku wis nang ngarepan lawang. Engko anggere maghrib tong manjing roh niki ngomong. Le ngomong nggih seru. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sijnin tawilin wa isnin sadid farhamuni qabla an takunu mithli. Niki le ngomong kaya cara Jawane, he ahliku, he kerabatku, aku iki nang buenan sing suwe mangsane, gedhong buenane kuat, aku ora iso metu saka kono. Mbok iya kowe kabeh sing jeh padha urip do melasana karo aku sadurunge kowe kabeh dadi karo aku. Niki sambate roh niku nalika pentong maghrib niku kaya ngoten niku. Anggo garek keluarga sing disambat iki lebar maghrib iki do kekirim apa ora. Wong ana sing malam Jumat iki lebar maghrib ya ora gelem mirim. Ana apa ora Kang? Malah abot lendok. Ya ora. Oh niku dinteni. Lebar maghrib kok jebul ora temandang apa-apa. Engko nek menawa lebar isya, alah lebar isya kok ya tetep ijen ndelok TV. Iki mandang wis arek jam 12 saya muni meneh. Ya man sakana buyutana wala bisu thiyabana hal minkum min a'adin yadhkuruni. He anak putu sing nganggoni omah tinggalanku, sing padha gelem nganggo pakaian bekas pakaianku, sing padha maculi sawah tinggalanku, sing ngedol Tegal. Ala ya ana to sing ngedol Tegal tinggalane wong tuwa. Darani ra ngerti. Kae sing tuku mio. Niku ngomong hal minkum min ahadin yadhkuruni. Ana to salah sijine kowe kabeh he anak putu sing padha gelem kelingan karo aku niki. Lek melase niku apa ana sajine kabeh sing gelem kelingan karo aku. Niku tangise roh le njaluk kiriman tiang-tiang kang tasih urip. Mula nek wong urip kok ora gelem lahlilke wong mati, ora gelem kirim sedulur sing mati, pancen kowe iki urung tau mudhar kowe. Leres badan. Esuk bakal rekoso niki. Mila saking menika monggo kula panjenengan diwulangi karo mbah-mbah kula panjenengan nek malam jemuah paring ora iki lebar maghrib ya do merloke kekirim karo ahli waris sing wis padha sedo, terutama bapak lan ibune tekan derek-dereke. Insyaallah nek kula sampean ki awit sakniki niki do gelem kelingan karo bapane mbone sing wis mati, padha gelem ngirim bapane mbone sing wis mati. Niki mangke nek kula sampean mati anak putu karo Allah ya bakal dielekke, gelem ngintu dateng kula panjenengan.
Nek kula sampean saiki wis ora gelem ngirim karo bapak mbokne wis mati, engko ya anak putune ki dilalai ya wis ora kelingan karo sampean. Alah bapak wis mudar ya wis lah. Malah ora cerewet muni ngono ya. Masyaallah niki sing rekoso. Arah saking menika monggo sepisan malih kula ngajak dateng ahli kula sedaya pupung isih do menangi sasi Rejeb, muga-muga iso mulyake sasi Rejeb. Sing gampang ya kuwi ngokeh-okehke maca istighfar, ngokeh-okehke maca selawat, ngokeh-okehke maca zikir, ngokeh-okehke maca tasbih. Kok dijadwal dhewe istighfare 100, selawate 100, zikire 100, tasbihe 100 niku anggere ajeg insyaallah sasi lak dadi akeh. Insyaallah sampean kabeh klebu golongane wong sing mulyake ngurip-urip sasi Rejeb. Syukur-syukur ditambahi karo nglakoni poso ora ketung sesasi iki lek poso ming sedina. Matur nuwun sanget dumateng sederek-sederek sedaya ingkang sampun midhangetake pangaosanipun Romo Kyai Haji Muhammad Sholihun saking Tegalrejo, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Mugi-mugi pangaosanipun barokah dumateng kita sedaya khususipun ingkang sampun midhangetake lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi barokah dumateng gesang kita, barokah umur kita lan barokah rezeki kita sedaya termasuk keluarga kita sedaya. Amin amin Allahumma amin. Cekap sematan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.